Pun acara suran selawatan menika mulai Mbah Kemal Joko Dikromo sampun nindakaken. Nah, sampun nindakaken mulai wontenipun suran selawatan tanggal 8 Suro menika mulai sampun Mbah Kemal. Kados pundi kok nonton langkung matunipun selawatan menika kecepeng yang terah saking Pak Adi Sudirman mergane kula uga kalebet wayah saking dalang pertama itu rumiyin Mbah kula ingkang dadi dalangipun nonton temurun Bapak nonton temurun kula. Nalika pun Mbah Kemal tesih gesang sehat niku selawatan sak jujane pun di anu coba pun dicobi sedanten cobi sedanten di Kulon Progo di Bantu yang di Sleman di Mawon ning sik mlebet tenati menika trah saking dalang Kiai Raji Dikromo pertama nanti dalangnya Kiai Raji Dikromo nonton temurun Bapak kula Kiai Ahmad Joko Dikromo menika menawi kula menika namung Pak Adi Sudirman. Selawatan Trah Kiai Raji Dikromo menika namung dipuniati ibadah boten kok golek tanggapan boten golek upah boten golek pangan nggih niku namung niate boten niat golek hasil mergo selawatan boten iku amula si almarhum Kiai Nganu Cokro Dikromo, Demang Cokro Dikromo, netepaken. Lan ugi patuh menapa ingkang dados kersane Kiai Demang Cokro Dikromo. Jam 12 kudu saweg srokal. Srokal menika minangka upaminipun purwa utawa wayang menika boro-boro. Iku. Ah, srokal menika upami kedamelan lu saweg angsal sekali. Utak uwangi dina iki duduk luhur. Itu kata setengah-setengah pun lantang acak lebetipun wontenipun srokal menika riki selawatan ngapukuh srokal niku Kiai Demang Cokro Dikromo niku nonton siram Banten pun selawatan kalian srokalan srokal menika wau menangi selawatan itu seko tembung selawat Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ah menawi srokal menika nalikanipun rumiyin jeng rasul nggih nalikanipun rumiyin yang rasul sampuk jaya-jayane Kanjeng Nabi niku perjalanan Nabi teman-teman niku pertengahanipun.
niku mula niku sarotal niku keistimewane rasul zaman semanten dan hanyut niku sokal niku wau digandengkan kalian Kiai Demang Cokrodikomo pas Kiai Demang Cokrodikomo anggenipun duka utawi siram niku jam 12 dalu iki nonton selawat tapi pas rokal lan mboten saged dipun kurangi mboten saged dipun tambahi pas jam 12 itu ana ngadeg rokal. Petian saking pendapat ulama-ulama niku lahirnya nabi mula selawat nabi niku wonten ing Trodo niku nggih basa Arab niku wonten dipun lairaken umpaminipun niku assalamualaikum niku niku pertama niku salam niku pertama salam niku muji supaya wilujeng sedayanipun niku niku nenek sehingga nganu makin gan murid niku niku basa Jawa ne padane niku trole niku strateginya niku wau dadi nenggon kitabe nenggon Trodo anggenipun nggon Trodo niku basane basa nunten sing nggon urute niku sik basa Jawa istilahe ngarteke dari nggon Trodo niku wau niku ngarteke dari nggon Trodo niku. Napa bapak niku kok dadi wong do kersa-kersa nganti telung dino patang dino patang bengi pasang bapak pun yang rosong nalika tengguan kok itu mboten mung telung dino patang dino patang bengi pitung dino langkuk dan niku pingit ah niku tetep merocol ngantos dimuji tanah puluh sawer iki tetep merocol. Nah, lipo lakune tindake riwayate sejarahe jeng rasul saking Mekah pindah ke Madinah. Ana kadangku senajan kula ora cukup ujar, dhewe mangke nggih padha nglilian tingkat telu, wonten mangke kula mengge tekan tingkat loro. Wis tekan tingkat telu kudu disambung bocah. Wong dalang liya ngoten niku. Di sukane gak kantor sing nomor setunggal nih kuat lian ngoten Pak nih istilah ini ku niku ora mung mbeko wae mbeko mboten niku ngak lagu aku wis slip sithik pun ben dadi kok niku slip sithik mon pun cukup ya ada ah niku kudu ati niku wau bali tenati nih dadi kuat niku niku kudu apal tuh mantep makan itu tapi ojo areng lek kok cecok main entar apa buat iso.